Yung anak ko sa Mia. Pwede gawa ng kopi. Masalah ini kopi lo. Kaya pumunta ka naman tayo. Terus ya, kalau terus tapi mereka itu nah, kalau sulit ya, aku pun juga
Ingsun Mustitoyo manusia atur mungkang koyo mangkono aja nganti nuhake takut tumrap biasa ingsun tundane indranipun kakang Maduro marapun kakang ya. Sejatinya nopo ya. Jadi, ojo wedi marapun kakang. Pun kakang bakal renung rumah aku ceritamu.
Yen ramai lingkungan nanging rasa resmi karo panjenengan iso. Tak pun diperiksa. Tak terlibat orang aku. Tertengok ya, besok tidak bisa. Murah. Gabung timbalanku marang kowe kabeh. Kudu pegatan karo harmamu. Balong yang menang. Sang Prabu, kuat priyemun. Bilih ngandutipun kanggo ora punika, boten saking tidak bisa. Sasandi. Kowe padha wae. Yen saiki durung. Besok yo bakal pemindang reaksi. Jebul. Wanita mengenai diri. Amun anulasan. Gampang kena digodhong. Lan pemindahan elemen semesegeng. Sinuwun, dumugi mekaten pangandikan Paduka. Paduka menika jejering narendra ingkang dados sesembahan saha panutaning kaum Sanagari. Ingkang kawonten kebate kawicaksanan luhuring budi adil saha parmarta. Nanging sinuwun lampahan Paduka menika boten damel kirang mandak kula. Kula kanggo pramesti saha sukesi menika putra memenangan diri. Boten gampil tumindak atus Paduka dawuhaken. Kula sedaya kaboyo ing alas menika sampun sanu kadene marembah lan tansah dadi kalunggahan kanthi rama boyo-boyo. Mikul dhuwur mendung jeruk guru lagi kok. Ojo lanang-lanang bocah. Saiki kowe kabeh kudu minggat. Minggat! Sinuwun, kula dalem kanggo pramesti menika putra putri. Mila sukesi menika putra paten ingkang dapat parijalan. Nanging Paduka kagungan kaya taten, Paduka bisa-bisa kagem kula tak nyawara sinuwun. Kula tak terima. Putra paten kagem kula jenengan boyo-boyo. Bisa ati.
Yen kausarane ingsun mundur pangaturan. Ingsun utus gawe pagruburan ana alas tengah. Wis bapak satu kewan sing kok cecel ya. Pinangka isen-isen kebun raja negari Yawastina. Lan kira cacahe korbane prajurit tuwa guru ya.
Aku sangat banyak yang kurang. Aku sangat pikir.
Thank you.